suwun muga rene rezekimu akeh. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi para pemirsa, selamat menikmati apa? Sunset. Oh, meniup udara sunset. Sunset, Bos. Ya sunset. dalam Aduh, ala ben oh ya ora, Bos. nyekel no. Jadi iki wis suwe Mbak Jogja kangen pengen berbagi. Alah omonganmu. Tenan, ora ana kabar kok. Masa kowe kangen? Tenan to. Mbak, anakmu jadi kangen. Ayo Ngono. gantian. Jadi iki matur suwun untuk Mbak Jogja. Muga-muga berkah barokah, lancar rezeki. Amin. Rumah telas Gusti Allah sing bales, dimudahkan segala urusannya. Telas. Heeh. Telas. Apa? Apa? Oh, jadwal murung. Iki bagi Aduh, ayo. Lawan gitu. wong kok selawan ya kowe kuwi kok wong bukane rono. Piye unemu? Kapo? Ke sapa sing ndadekno ngono kae? Mbak dingi. Dijengkulmu anu. Bang, nek mbak. Wis. Apa neh? Wis. Lu lho sing suwi kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, ayo. Jan. Nah, kelakere kita nambrol. Jan. Benabrol kabeh aku. Kotak. Sik, jadi kuda. Yo. Ya sabar, Bos. Jolo. Kita menikmati sunset lagi. Sini genen. Tuh ganti kita. Ya anu saya ngenteni anak itu dulu. Bos. Menikmati pemandangan yang asoy lagi. Walah bayi mah api-api yo. Ya ayu wi, ganteng nek ki bayeme sing tuku aku Aku nang belanja kan. Heeh. Bayi no. Ya ganteng tenan kangkung tak boleh nasi ganteng ya, Ang. Kangkung iki ayu-ayu. Ganteng. Wong sing blonjo lanang kok. Iki piro yo? Sak. Kautale 1000. Kontore Loro. Telu, papat, 5. Nyampleng iki wis. langsung kowe kabeh. Iya. Wes langsung kabeh, Bu. Alhamdulillah, Bu. Lah nek terus tuku santen sak piro? Ayo. Ya campuri godhong apa ngono. Campuri. Ndak. Jadi campuri liyane ya. Tetek ndi lho? Kuwi parine mak anu Mbak anu sing pinggir dibadi. Pangan pitik. Padahal nek jaringe lho. Ana yo pitik RP. Lah ya. Oh, nang rene sambil kuwi. Itu nanti. Masa panas. Padahal ora Bu. Aku tak belanja. Sing belanja Pak. Makane dagangane ganteng-ganteng wingi kae. Ganteng-ganteng kok Heeh. belanja dhewe. Dagangane ganteng-ganteng. Enak undian lho. Ya. Yo imen lho. Jeruan. Jeruan. Ya. Anang pura. Aduh, Mbak Santi anu. Kowe kesuken kawanan ngono. Tak tukono ngarep tuku setengah kental aku nggak jeruan tapi Setengah kental gaji kurang. kurang awan ngono malah aku dilulu karo Mbak Santi. Apa nek sak iki? Ana lagi apa-apa enak. Yang matang iki. Anu tempe. Oh, dedane. Ini kata ndi? Misar wek Tandra. Sing piye, Bos? Bos. Kah? Wendang, wing wang kuwi lho kok malah kok iso lho sing heeh. Yo. Anu ya. Ala. Witek.
Etake Mbak Jogja iki asale. Oke, hati ya. Rawane loro ah. Iya. Iku sambel loro. Sambal terasi. Itu sambal terasi 2. Rawane piro iki Oh, manfa. Iki kerjane piye? Nah, kene lho. Ngono. Dari Mbak Jogja. Oh, kerupuk kuwi ya, kerupuk kuwi kayak 2. 2. Ya kayak 2. Rawane anu Mbak Jogja baluk. Iki sing pesenan tok, saya tak dikono pesenan. Sing pesenan iku. Ini, Mbak. Soalnya Mbak Chandra wis ambil ini. Wis ambil iya. Gak dapet tempe ya. Gak dapet tempe. Saya ambil rawon gak dapet tempe. Sing ambil rawon. Wi grup jadi rawon dari Mbak Jogja Mbak Sandra. Disukani, diparingi. Sambel iki gue. Tapi kangkungnya enggak. Jajane kayak 2 Mbak. Heeh. Juga Suwi men. lalah. Oh, aku jadi bingung kok. Enggak cakep. Ya iki kayak isek to piye? Oh ya lho dikap lho malah kesuwu lho dikap gak dadi kene ya. Mosok. Jajan-jajan. Oke. Dikasih. Sama-sama. Mbak apa Mbak? Apa jira brambakmu? Halanya apa toh Aku gak iso. Lah apa? Belajar. Belajar iki kowe. Loro. Ada ndot ki piye? Loro kan ya sisane kono. Di sisine. Iki lho Bu, karo ambil kan ndi jo? Baring kok. Lah turu rong mateng kabeh lho ke. Dene rong mateng lho. Mbah. Tak paring kerupuk. Tomate ndi, Mas? Paringi kerupuk, Mbak. Paringi kerupuk lho. Ngono tomate. Ya nang. Lah rezeki to kan ngenteni. Aku yetim bring ya Buddha. Anu Mbak, yang kendala berambangan enggak? Anu duwe didol nang dompet kon duwe biasane. Ya, Durung tangi. Kok Bos? Motor nuwun ya. Sama dari Mbak Jogja. Oke, Bos. Semoga Anda sukses. Amin. Amin. Mbah, jajane, Mbah. Iya tuh, ngene ya. aku lo golek tomat ora nemoni. Wah, lali paling kok. Kol bakul tomate ndi, bakul? Tomat sik, tomato. Wih kene teteman ning kono to. Enak tomat. Lombok tok. Aduh, polaan. Ini kira kok aduh. 5.000 batang. Wis nyembong. Tomato nyusul kok ya. Ndang butuh saiki mbok kon sesuk to. Wah, ngetenane. Iki sing dari Mbak Jogja. Gratis. Diparingi. Golek tas terus kene. Aku ngelar jagung. Oh, siap. Yo. Pira? Pentole sih 6.000-an ya. Iki 6.000 lantat. Amin. Amin. Akeh seneng e, yo. Kalah omong. Ora kalah ngomong nek tak pepet. Ndang. Lah moh. Bidul lanjut kowe ya. Ala dadi tampani ngono. Rezeki. Rezeki, Bos. Rezeki dari Mbak Allah. Heeh. Cara grup jenenge. Amin. Lah. Blas klo. Iki apa sing kok gendeng iki? Kuwi ngono sih. Nggih. Sing buut. Jepira to kala sentek. Saya ndi ya, Pak? Edan. Belum lawas ya Cak Di ya. Belum lawas ya. Belum mancing sedunia. Kembangannya Bos. Rawane 2. Rawane gratis. Nah tempe mbos pira, Bos? Tempe mbos. 4.
Soalnya entek kuwi 500-an. Baju kok walar turut ono ngomong gimana sengap wong malah. Ini bos. Kena nggo ketutan lek. Omonganmu lho kan. Lho, tempene nek kerupuke barang kan nek dienggo anu to. Ulang galing. Oke, Mbah T. Galing gak enak ketok. Ya anu gak dijual jajane. Jane iki gak Kulo dijual. semudak lah. Tangmu nih kita. Bagi-bagi kurang. Ya matur nuwun ya. Lah nek iki ya pangga tajiko wong aku ana sing wangi. Ora tahumu nang ndi? Tahu nanti bos. Tahu ning kono. Kala. Kalau baci kalau. Baci nyawantai wange. Sampai ya Pak. Apa? Ya kresek ngono. Aku jeluk 31 Mbak. Karo isine tek rene sing isine amne kene ya, Cak. Jeng sewu ki kok batas. ya wis Iya, kat lagi. Lho kene iki sae bakul lho ya an. To. Awake iki bakul. Wis ben kono. Aja mbok dirano ning malah anu. Ngono anu e. Kan di? Lanjut. Apa lanjut? Tandut. anu piro niki? Ini gratis. Dari Mbak Tika. Terima kasih ya. Tambahi, Kerupuk ndan. tambahi. Ditambahi, saya tak tambahi. Ini gratis yuk. Gratis dari Mbak Cici. Nek bayeme kok teko ning aku. Kok arti tambah apa? Jadi apa sih yang tempe? Tak karo jajan. Tentang musik iki. Oh iya. Luas sih. Gedange dhewe. Sotenge ngetik. Gak apa-apa, Mbak Ki. Jajan. Ora ngapok karo Apa karo jajan? Jan-jan. Soteng apa? Lalah gak apa-apa. Iki dipek sotenge. Heeh, sedepek gambar iki, Mbah. Iya bakal kerupuk ya bakal video. Heeh. Bakal apa-apa. Tahunnya ora ngani cilik. Pona. Ora setengah ora Di dhewe nek tek sitawi bagak didol. Heeh, bagane kono. Awake kan adel dhewe ya ta, adel gambar. Lari itu ke sana, Bu, ya? Apa? Kata, berarti restoran iki. Nggih. bonusan. Rezeki ugano. Amin. Gak kelocik kan. Ya ya, kok. Ya sih sabar. Gak kekeni. Minta apa? Kamu minta apa? Tawani. Kamu mau apa? Tomate lari ra metu. Jajan. Jane 2, Bos. Susune gak ada sebelonjo kalau. Cek belanja wong lanang ka. Wani tuku susu. Bakule disunggeni ya. Nih, dari Mbak Cica. Dari Mbak Cica. Terima kasih. Jualan jajan saya libur Itu besok ya. jajannya. Ini Mbak Cici. Oh jajannya ngebiti ya. Oh, enggak berani tuku susu. Seneni bakule. Mas kondom. Heeh. Jajannya apa? Uang apa? Ini tang. Tinggal sing kuwi anu urusanmu apa? Yo, ki awake urusane dhewe iki. Kowe temen tak piye? Temen tak pakai upah.
Bonusnya akeh tempe tek. Itu tempe saya dulu. Heeh. Amin. Halo, sebelah. Cikono. Amin. Lepas. Dari Mbak Jogja dikasih. Saya apa sih? Ya. Matur nuwun. Foto. Wes cukup lawan mateng. Ini ki. Enggak dapat ya. Coba tempe tapi. Ini apa foto? Oh, lah nek kok Tempe. Kalau Wah, Oh, lagi anu. Apa kira raga? Apa ya, Mbah? apa Mbak Jogja? Mbak Jogja. Ya wis gua pangan wong. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sing golekno pangan wong ki Mbak Jogja wi nah. Awake dhewe iki sadermo ngeterno. Oh, Heni. Oh, lagi panganan. Ya iki. Mantap. Wis sampe. Ya sampernya aku di sini. Aku petukan. Saya petuanan dari tak sayang. Dalah keburu. Dulure. Anake kok. Ibu jajan. Jajane ning kono. Iki tampilmu. Buat ngepinggire ini. Cikono to, Jon? Ya, aku ya. Kok dipane wong sapa-sapa. Oke, ya. Dipane sapa? Halo iki, Cik, Mbah. Sama nang kena pisaan. Wah, kayak iki matur nuwun lho kok. Heeh. Siap ya. Ya, siap. Ora anu Piro sih? Bayi mangane, Mak. Bukan belanja sik terus dikaya dia anu gratisannya ya. Wah, kata anu. Amin, amin ya rabbal alamin. Suwi apa? Kamu kuwi. Apa? Ndak kok malah wong lho. Kowe, Lalah. kowe urung. Aku ning nggon mbak apa ngakeh. Pindo. Pindho apa? Akeh. Kowe. Yo, wis goreng. Kalah wong lho. Nah, ngono lho, wondang sep. Kalah yo ana apa ki? Lho kok apa ki kalau seperti biasa. Biasa ya. Oke. Oleh kerupuk, Mbak, karo anu wong Mbak Jogja. Dari Mbak Jogja. Rezeki serupuk. Rezeki Saiti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek tempe entek 4. Aja. Yo. Karo kerupuk. Lelene iki ya. Lali sikap. Gak lali kerupuk. Lele, Mbak. Niki lho lele. Karo kerupuk kah? Kendas cakar. Karo kerupuk. Kono sing sisih kono. Oh, gunting kawi pangate kandhepeng ya. Ngene tempe tek kata iki. Oh, ala Dika yo ngerti ya nek mbahane senengane tempe entek. Kaya ndi pirasan, bocah Dik. Ngene tempe tek kaya. Ya, bocah Dik pinter piye. Ngono lho. Bas. Iki apa? Padha kabeh. Nek tempe sing anu 1. Kamu kabeh ke padha. Ya padha. Padha. Kabeh itu satu itu semua. Kabeh itu semua. Semua itu untuk kita. Heeh. 7.000, Mbak. Yo kiyo kena yo ning kerupuk gratis yo jane. Pak nadalah gratis. Lah Gibran nek anu apa sentek nek? Wis iki kok ngidul arek ndi? Apa to kok mu ae lho. Lah nek anu niki iki 8.000. Jarene wong aku ki ora ro, kan syuting gak blonjo e. Dapat ngitung kok ndak? Heeh. Mas arep pasar maksudnya. Wah, mbuh ketu anakku. Ada iya, ada yang ada pasar. Bahasa Tinem. Satinem. Berani. Tanganku, Matur apa? dedek, anu ki. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Liki. Lele. Piye? Ya, piye to? Balia. Piye to? Oh, so. Santai nyapa to. Togel. Ya kira-kira napa? Jadi kita tangan iki kabeh.
Tidak beri. Loro tambah. Yang kok dibotok, dibotok. Iya, nek bacok. Iki, Pak. Jangan apa sih? Kontek papat. Kontek papat. Ya jajannya berhubung kok, jajannya apa bagian masjid. Diganti kerupuk. Ganti kerupuk ya. Dan Mbak juga. Terima kasih. Ini buat. Bisa dijal ya. Disambil guyon aja ben gak tuwek kan. Bisa dijal. Oh ditukar. Ditukar mau ditukar apa? Oh minta ditukar. Oh saya belanja. Oh minta yang ini. Aku seleng, tak seleng. Jadi apa yang ini? Oh iya gini. Kan sudah satu. Jadi nanti biar kebagian semua. Ini loh. Jadi apa jangan apa? Yang ini. Beda. Ya nek sudah tak uang. Oke oke gak apa-apa lah. Foto. Jangan melewain bebas melindih. Terus jadimu. Apa toh kok cangkem kalau ditekoni wong modok ono. Lho takone aku iki kawane takok. Iki. Malah malah dikubur bojone mah. Mandi belum. Ya urung to kabeh ki urung. Urung. Masa. Ora apa-apa kok. Oh ya wis. Sudah bahas. Oh, wong teko. Ya betul lanjut kok ya. Sedang murah, Mbah? Nggih. Ku anu Bu, rezeki hati kami. Jogja. Terima kasih. Sudah lepas. Sangat lepas. Alah. Lalu mau ambil atau kan? Modelnya mau dari Bayer ya? Player lepas. Player. Bayer apa? Ndak karo masuk kok. Bel. Ah, masuk engko malah. Mereka malah darani. Ya iki kele anu musuh iki. Kan ngomong ora to? Bayer. Ora timbul barang. Nggih. Pesanan apa? Oh jaluk. Gratisi karo Oh. sing pesen tinggal kan gratis kabeh. Wes tadi wes Lha wis oleh nyapa wae mandeng niki. Iya, ngekeki lek nyem karo Tika. Lah ya wae kan ngebel to. Endi to? Ran. Roy! Roy! Dan aku selalu kabeh. Wes. Kira mau nang wong iki. Videone engko ya ning kono ya. Bos. Halo. Ini super andal. Ayo unboxing nah yo. Unboxing yo. Boxing paket. Unboxing paket yo. Pakete. Endi ya? Endi to? Oh kene kita bahas darurat iki. Lah kok pancen darurat teh. Walau Ki anake apa, Bos? Klub. Dawet Bos, kilo Bos. Ono sebelah. Sebelah karo Iki CEO sebelah. CEO sebelah. CEO gorengan. Oh, dhewe. Ono regon ki nenek ono. Ana rek gimana? Ono sing goreng tempe. Ngono lho. Tempe. Oh, Ini gratis ya dari Mbak Jogja itu. gratis. Kasih Mbak Jogja. Oke, sama-sama. Rezeki lancar. Amin, ya rabbal alamin. Wis kepecah, Bos. Harapan. Nah, kayak mbok kah? Mbok, Bu. Bakso enek. Enek, Pak. Bakso, delok bakso. Niki. Lah. Nik. Nah, ya ora ra mambung niki.
Ora. Ndak tau aku ki lesu. Lah kok malah Lah suara piye-piye. wi Enak eh? Ini ki malah enak kok. tapi bos. Agak duduk ta, Mbak. Enggak, wong iki. Heeh. Bakso kok, po. Bakso apa to bakso duduh adem kok. Lho, yo ora dipanasi kok. Kepecel aku. Kosong, Bu. Piye? Kosong. Piye? Kepecel. Juga pecel. Oh, macam temen. Kendok ta. Aku gak aku. Ya? Tak. Entar. Alhamdulillah toh. Anak apa-apa. Wes dadi ngono ta. Terima kasih. Wes video hari ini. Lancar terus Mbak Cici. Sehat. Lancar berkah barokah. Amin. Lancar terus. Amin. Kontennya diakhiri sampai sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.